Yuk margo rukun sreng nyunggara goro dados. Hey Gambang soleng gumandang sarane tulang tulit kepena udine kepena udine kepena soleh sigra kedangane alang Gambang soleh gumandang suarane kepena udine kepena udine alang renyo akibat karangalan totoka tipung soleh sika kadangane Gambang soleh gumandang sarane suarane tulang tulit kepena udine ala kepena udine kepena sojo diperoi mas sojo dipoyoi ayo kunjalo di SMB tinggal aku mokoto ngerti coro ojo ditinggal kabeh banget pati zaman mbok yo sing eling di eling apa-apa mas iku barongane margo rukun mas aja dipleroi mas aja dipoyoi karo kujalo di esme tingkah laku kudu ngerti cara aja ditinggal kabeh baden ngerti ora monggo keri ing jaman mbaya sing elek bapopo iku budaya pancene bandar kandamu mas aja dipleroi mas aja dipoyoi karepku njaluk di esme tingkah laku monggo ngerti cara aja ditinggal kabeh baden ngerti ora monggo sing elek bapopo iku budaya pancene bandar kandamu mas aja dipleroi mas aja dipoyoi karepku njaluk di esme tingkah laku kudu ngerti cara aja ditinggal kabeh baden ngerti ora monggo keri ing jaman mbaya sing eling bapopo iku budaya pancene bandar kandamu Gambang soleh gumandang suarane kepena udine kepena udine
pong soleh sikak kandang Kambang soleh Komandang sarane suarane Tulan-tulan Kepena unine ala kepena unine kepena unine Unine mong Trenyo akebah Reng lan kotronggo Tipung soleh Sikrak kendangane kambang soleh lumandang suarane Suarane kepena unine Kepena unine Kepena unine unine mong alam renyo akika rengelan Yuk argur Saik yuga Ibang soleh sikak kendangane Kambang soleh Komandang sarane Tulan-tulan Kepena unine ala kepena unine kepena unine Unine mong Drenyo akebah Renglan gandrongga Tipung soleh Sikrak kendangane ayo ayo kanca ilingono kanca biasano tinggal katinggalno Ayo desa kowe yen kudu wis ngerti tansah dadi objek saiki dadi mordeni saksi desa pembangunan desa Saya tegese kowe kudu dadi objek melu nentokake politik ekonomi lan sosialan kabudayan duwe aktivitas katundone kanggo mrentas kemiskinan modernisasi desa modernisasi desa modernisasi desa sa Indonesia ala ayo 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 kanca ilingono kanca biasano tindakno besok kowe yen kudu wis ngerti tansah dadi objek yuk kasih goyang-goyang reggae modernisasi desa pembangunan desa ayo tegese kowe kudu dadi objek melu nentokake politik ekonomi lan sosialan kabudayan duwe aktivitas katundone kanggo mrentas kemiskinan modernisasi desa modernisasi medan modernisasi desa sa Indonesia ayo ayo kanca ilingono kanca biasano tinggal patidano yo besok kuwi yen kudu wis ngerti tansah dadi objek saiki dadi modernisasi desa pembangunan desa yo tegese kuwi dadi objek melu nentokake politik ekonomi lan sosial